Kecamatan Kapuas akan berkunjung ke Desa Blangin, di mana jalur yang harus kita lewati adalah menyeberangi Sungai Kapuas, sungai terpanjang di Kalimantan Barat. Kunjungan kita kunjung ke Kecamatan Kapuas ke Blangin dalam rangka Mangayu Bagio acara temu manten adat Jawa di Desa Blangin, tempat Bapak. Siapa Pak? Rumahnya yang punya hajat Bapak Pinoto. Dalam pagi ini perjalanan dipandekani panjenenganipun Bapak Cakupin. Depan saya adalah Mas Topik, dan yang paling depan adalah Bagong, dan saya sendiri selaku Babinsa yang selalu berada di tengah-tengah masyarakat dan paguyuban, selalu mengawal demi majunya Guyub Gawe Guro Kecamatan Kapuas selalu jaya dan diterima oleh masyarakat.
Selamat pagi dan salam sejahtera. Kami rombongan Guyub Gawe Guna Kecamatan Kapuas sudah sampai tempat tujuan. Alhamdulillah bahwa perjalanan kami diberikan kelancaran. Sekarang kami sudah berada di Desa Belangin 1. Dan ini rekan-rekan sudah melaksanakan persiapan dalam rangka Mangayu Bagio temu manten di wilayah Desa Belangin 1. Ini para nayakaning projo Poro Sentono Bujang Anom yang dalam rangka temu manten akan menjadi cucuk lampah pada siang hari ini akan dibandegani panjenenganipun Kakang Mas Buiran. Menika Kang Mas Tuginoging dalam rangka persiapan sangat antusias ternyata. Mudah-mudahan Guyub Gawe Guna ini lestantun ngantos dumugining kemajuaning zaman. Tak lupa juga ini adalah generasi penerus Guyub Gawe Guna yang selalu setia menemani dalam kegiatan yang kami laksanakan dalam bentuk nguri-uri budaya Jawa di bumi Daranante Sanggu Kapuas. Mana actionnya, Cak? Cak, actionnya mana action? Action dulu. Action tadi actionnya. Ini adalah ganungan yang akan menjadi cucuk lampah nglarapaken lumampahing risang pinanganten kekalih. Terima kasih. Lumunturing Budiasto saking Gusti ingkang Maha Asih. Tatasing ratri gumanti rahina. Jumeduling Hyang Pratandha Pati ya Sang Hyang Surya saking Bang Wetan. Ango-angoaning kendhithing Cakrawala bedhel wiyadi. Madani sagung dumati. Senadyanto kelingan mega lan gunung-gunung sumambrat cahyane dumugi wonten ing Desa Belangin. Lon-lonan nggih ngira lumaksana pinanganten kakung kadherekaken dening panjenenganipun Rama Dalas. Dipun sengguyung dening para nayakaning praja Tuwin Sentono wonten ing siang punika pinanganten kakung kadherekaken dening cucuk lampah ingkang dipun pandegani panjenenganipun Kakang Mas Buiran kanthi ngagem busana ganungan lan dipun sengguyung dening Kang Masipun pinanganten panjenenganipun Kang Mas Arif. Pinanganten kakung ngagem busana kaprawiran yen cinandra lampahing pinanganten yen dinulu saking Mandrawa Kadya Agung Prabu miwah Mrabono. Agung ateges kebak ing kaendahan kang saknyata adiluhung.
wondene Prabu Pindha jejering Nalendra kang kebak ing kawibawan luhur. Atos-atos nggih, Mas. Mekaten ugi pinanganten kalih ingkang tansah hanengenaken ring rasa kang ati-ati. Nisang pinanganten putri Hangagem Busana ing samangke sampun dumugi wonten ing panti pahargyan ingkang sampun sarta. Tinggal tumuli astane samya babaran grantal grantalan dumapi kang sedah ingkang liniting makmurose mertandane menika manunggaling sekaprajuran dadi sang pinanganten menika mertandani bilih pinanganten kakung sampun mantep nggenya badhe mecah saking panggula wentahing Rama dalasan ibu. Pinanganten putri kalan linanting dening pinanganten kakung menika mertandani yen junjung drajating wanita. Pinanganten kekalih sampun jejer hakekanten asta ing samangke badhe sinengemban sindur. Menika ingkang dipun wastani ing ngarsa Sungtulodo ing madya mangun karsa tukuri handayani. Sinten ta ingkang sinebat ing ngarsa Sungtulodo? Inggih punika pun basa winata ingkang tansah diwonten ing mangke badhe angadani timbang angkon. Nyuwun pirsa Bu, Ibu nyuwun pirsa dhateng Bapak. Amrah pundi bapakne? Amrah pundi bapakne? Kamijil pangandikanipun Kanjeng Rama. Bumi pun padha bobote, imbang katresnane sang pinanganten kekalih rinangkuh dening
Trinenggo kami sudo pindhane Praja ring Prameswari lho lan kowe tak bagus tak pangestoni nggenmu padha ing samangke badhe kalajengaken adicara kacar kucur menika pinangka salam Yesring kakung kedah paring guna kasupaya dumateng ingkang garwa sedaya atine pakaryan badhe kaaraken dumateng ingkang garwa boten wonten ingkang kasingataken ipun ingkang napa garwa katampi kanthi ngati-ati nastiti ing samangke badhe katimpun wonten ing kebarian suci luwih salah harjane keluarga kata-kata nggih boten wonten ingkang nyetel ing samangke dumados supaya pekaringipun ingkang raka garwa badhe kapitepaken dumateng panjenenganipun ibu menika peparingipun ingkang raka garwa kula titip wonten ibu ing samangke badhe kapundhutaken mobil Avanza mbok menawi wonten tiranipun nyuwun pambantunipun ibu semoga sampun kacar kucur kawasanan ing samangke badhe ngadani kembul tulang utawi gahar walimah aku dinawuh yen jeneng bagus asuryane Nikolai Kaduke lamun bawa sono bebudine sang pirangan kekalih badhe ngadani adicara kembul tulang menika diraosaken pentarangan monggo Dimas kula aturi dahar monggo gantosan nggih kan pilih sedhereng manungsa ing samangke badhe ngadani lelampahan kedah pinata kanthi ninging manah tunjuk sana dan putri apa bukan akan Romo putra ngaturaken sembah pangabekti dikatur dumateng panjenenganipun Romo wiwit alit kula tansah nggetotaken dening panjenenganipun Romo pinanganten kekalih asung sungsem dumateng para sedherek catur yunduk tak panestoni muga-muga sliramu poloro dadya pasangan ingkang sakinah mawaddah rahmah ini sang pinanganten kekalih asung mreng para sedherek catur ing samangke silir nganti yang ngaturaken sungkem
kehidupan yang baru. Semoga Ananda mampu menjalankan keluarga yang sakinah dan warohmah. Kemudian Mas, kula ngaturaken sungkem pangabekti katur dumateng Bapak, terimalah saya sebagai menantu seperti putra Bapak sendiri. Terima kasih Bapak telah memberikan doa. Pinanganten wonten ing siang punika ing pramila kula sarubungan badhe medhalanipun Kakang Mas Buiras.